berarti atau setiap orang terhadap perjalanan waktunya niku lho. Nggih, waktunya kan enggak podo berarti. Ketika haji plus karo haji reguler. Kurang rong dina budal iso kok langsung rujuk nang Mekah langsung haji ngono. Ya. Nah, haji plus kan berangkatnya 2 hari sebelum wukuf. Terus langsung menuju Madinah 5 hari selesai mulai naik. Nah, itu menjadi suatu syarat enggak bagi yang lain, tapi yang lain sing ndak duwe duit akeh kuwi lho. Karena kan sebetulnya cukup nah waktunya itu, tapi berhubung duitnya tidak cukup untuk bayar sing plus-plus kuwi ya jadi. Nah, terus itu malah suwi. Nah, terus ya kewajibannya enggak sama berarti. Jawab deh. Apa? Ya mungkin kewajibannya betul sami, kewajiban wong Arab karo wong iki betul sami. Mau ajarane gitu. Kemudian jika seseorang yang berhaji itu adalah mahjur, seseorang yang mahjur itu seseorang yang dihalangi dari mentasawuf al-mal itu tidak boleh diberi harta. Maka dilei mungkin mesti nama jenenge mari buat takdir. Akan tetapi nanti walinya itu nanti harus menemaninya dengan sendirinya atau bajile untuk mentasawufkan dan boleh mengambil ujroh. Kalau saya Mahjur itu contohnya berapa? mahjur ya kok mau ilang duwe-duwe wae kok di sekolah kok main game iki mahjur iki. Mbah, masamu sampai ya cah kaya Gus iki Mas. Maca kitab kok sampai iki. Sembrono. Masya Allah, ya. Sebelum kami suatu permasalahan, insya Allah di masyarakat sambil berlaku maknanya secara umum perlu kalau harus menjadi suatu kesempatan ketika seorang bekerja di luar negeri, khususnya di Arab Saudi, diantaranya mendapatkan izin dari suami. Permasalahannya adalah pada waktu itu istri tidak diberi izin dengan suami untuk pergi ke luar negeri karena istri itu mengetahui teman-teman yang lain itu berhasil, maka dia ngengkel untuk pergi ke tanah suci. Pada akhirnya suami dengan terpaksa memberikan surat izin untuk istri itu pergi ke tanah suci dalam artian bekerja. Yang jadi pertanyaannya, ketika dia itu sudah di tanah suci dan dia itu kadangkala mendapatkan izin dari juragannya untuk haji atau dia sendiri kebetulan juga ada keinginan haji dan dia bisa mengurus untuk perjalanan hajinya di sana. Jadi pertanyaannya, ketika berangkatnya sendiri seperti itu dan dia itu di sana mendapatkan dua kemudahan seperti yang sudah dijelaskan, hajinya itu masih merupakan kewajiban atau tidak, dan kalau dia melakukan ibadah haji hukumnya seperti apa, karena perginya saja sudah ada permasalahan tentang masalah izin daripada suami. Di tukang sholat. Nah, tapi terakhir yang gini wong nggih disebutnya wis oleh ridho. Meskipun terpaksa tapi jenenge ridho niku binuti au bil kitabah. Niku sampun mewakili. Ade enggak perlu menganggap atine tiyang. Tiyang niku kok muni monggo didahar, nyandahar mboten ana apa. Mbuh wonge gelo apa ora niku halal, langsung halal.
Masyhur niku mek tawa-tawa ula, tapi tawa-tawa ula niku hukume haram. Tawa-tawane haram. Mangane halal. Tawa-tawa kan. Mangane halal. Tapi kok mangane ngerti lek niku tawa-tawane ula. Niku ya padha harame. Haram nek ketemu ngene. Ya nggih lek sing ngertos padha harame. Terus lak wit tawa-tawa ulo jare. Nggih, tapi kok enggak ngerti lek tawa-tawa ula ya halal langsung. Tapi kok ngerti lek Ger nggih pas pas. wis padha haram. Nyeblokne wong nang haram ya wong tawa-tawa ula niku. Makane kula dua tenate jenenge bar ngaji mungkin wis tawa-tawa ula. Kok kula kok mangan itu ya, aku enggak ngajak mangan. Aku mangan dhewe. Ya biasa ngono to pondok. Saestu. Lah terus pengen ngejak mangan ya mangan ngejak mangan. Ayo mangan. Biasa. Kok kula enggak pengen ngajak mangan. Aku mangan dhewe. Malah ojo, kuwi biasa ojo. Kok sing teko mau panen tak beli. Ojo melok mangan. Haram. Bene aku mangan. Aku ya wis mangan. Wis sing wedok iki kudu pamit sing lanang aku kaji ngono apa ora ya? Wah, Emang kan pamitnya kan kerja to mau. Emang kan pamitnya kerja. Tuh. metune haji niku pokok aman dari fitnah. Ora kudu karo mahram. Oleh karo sewanan, oleh karo sapa wae. Oh. Jadi kesimpulannya tetap kewajiban haji juga ya. Bila syarat-syaratnya terpenuhi dalam wajib haji maka dia punya kitab kewajiban haji. Selama syaratnya semua terpenuhi, enten pitu. Itu makanya wajib haji semua, wajib haji. Jadi lek teng mriki sing ndadekne wajib haji yang setri niku lek pemisah kudu nawi zaujin mraatin atau mahram atau kawula termasuk alifatin sikotin. Sing syarat lho nggih. Jadi anak mahram utawa wong wedok loro ya loro ini ya. Minimal loro. Minimal 2 kuwi. Jadi wong Kuwi kok duwe batur kuwi iso enak sing baturi utawa gelem ngeterne utawa iso nyewa. Kuwi wajib. Tapi lek harus sendiri teng mriki lek sendiri niku oleh tapi enggak kewajiban. oleh haji pokok syaratnya dia Aman. Aman tapi enggak kewajiban. Masa sendiri loh. Kalau budal dhewe aman terus iso. Tapi dhewe ini boleh hanya boleh tidak sampai wajib tidak itu itu kewajibannya enggak ada. tapi cara budal dia ngugurin kewajiban. Kewajiban. Tapi lek ning kono kena bature istilahnya karo anak-anak julakane utawa karo kanca-kancane sak rombongan siko-siko kok iso budal kon budal di sini budal berarti ya kewajiban. Tapi kudu ingat mau cok ngono iku bae. Dia maksa kerja. Lah nyenenge wong lanang. Aku tak budal kerja. Oke sip. Monggo. Akhirnya Mas Nawa Serabak kudu dinggil. Cara dhewe budal. Nggak, ini ada pertanyaan tadi. Nambah dengan Pak. Kaitannya tadi bahwa istrinya berangkat TKW, tapi juga diizini. Ya. Apabila yang TKW itu punya paras yang lumayan, dinikmati oleh orang lain. Jenengan tau maksudnya. Jenengan tau maksudnya. Ya, dinikmati oleh orang lain. Orang lain bukan saya saja, Pak. Loh, Kados serang muka ae. pertanyaannya itu siapa yang menanggung? Nanggungnya apa? Karena dinikmati wajahnya itu. Bisa nikmati niku harus nanggung. Piye jenengan? Wong nanggung ningali wong wedok haram kok. Ya, ini loh. Suaminya kan karena kalau izin itu ada muhrimnya itu enggak apa-apa. Kalau mahramnya tidak ada terus gimana itu? Nggih. Wong wedok metu mboten napa-napa terserah. Wong wedok niku metu nggih. Kok metune iki haram, mbuh halal. Lek haram berarti ya dhek enggak izin utawa enggak nyapa, ini metune haram. Ketika metune haram wong liya ndelok ya mangga haram. Ketika metune halal wong liya ndelok ya mangga haram. Ngoten lho. Adilnya wong wedok haram. Repot kan? Adil nyawa wedok ning panggone rapat sing gak haram. Itu. Ojo oke. Akrab itu loh. Ojo oke. Engko mesake wong.
Semua main. Penak lho. Kowe ora kabeh Mas. Wis sing papat sampeyan sebutne otak sing nyebut itu. Aku selamat lagi. Jadi kene. Wah iki sowan berdua iki. Wah, kacau iki. Selama nggak ngerti niku jenengan nyawang wedok tak haram mangga. Tapi meskipun wonten iku ewa semono kula niku meskipun halal nyawang wedok niku jarang nyawang niku. Soalnya nandurnya niku tetep halal, tapi taladurnya tetep haram. Iki nyawang ora tau lek menteleng karuan. Kulo gedhe kuwi, Mbak. Paham, aku ora tau nyawang tapi lek menteleng kerep. Renuko. Iya yang tenang babak. Rati sawang bareng rapi di sawang sawang. Iya. Tapi lek pare penak, dia pedagang lah guys. Wong wedok ayu-ayu tuku Mas ya. Terserah. Halal. Loh, halal lho ajri bae. Ya nggih makane aku paling penak pare dagang. Tambah kula tekan ngomong. Iki tukang nggawa klambine wedok iki didamel petetek pas. Kok komak. Penak dhewe. Serem serem. Aduh, insyaallah. Pokoke bek niku paling penak dhewe. Ngene bakul kathok nang monggo dicobi. Nggih, sakala niku nandhar hajat. Dadi ada kathok sing dihajatkan nggih. Delok bokong niku oh nggih pas. Ya penak-penak tekan dipun urut. Lah ya galak ya. Mak erot iki. Horor. Malah teko ladah mesti mbajeni goro-gorone jabarne. Aduh. Kalau biasanya Iki babagan sensitif, Mbak. Kowe ampun pijet, nek wong lanang pijet nang ngene wong waria. Diodot. Tapi anu memang Berarti tahu iki. Anyar iki. jadi yang setri wedal iku wonten kata-kata safar, wonten kata-kata kulud. Gitu? Nggih. Ada safar, ada kulud. Ada perbedaan, ada safari wadah ya. Yo Mas Pak. Kulud itu sebenarnya kota ngenomat, deg-degan. Mboten delok mudhofilae, Mbak. Kulut fi safar ngono. Ora. Mesti ya. Wah. Modele bojone mlaku ada diuri gede ngono malah kulit fi safar ya insyaallah. Masyaallah. Jadi ada pembahasan karome lunga, karome metu niku kan wonten anu wonten piyambak-piyambak. Dadi lek lunga kuwi iki kudu karo mahram ora haji ora piye lek lunga adoh yang kedhi syaratnya memang kedah ngoten. Mesti dan Untuk izin, urut kudu untuk izin saat niku memang harus dibujuk ngoten niku. kecuali maafi halal iki kan. Kayak sini kurut, masalah kan kurut. Bawa kae apa jenenge. Karena kata go surat golek wong wedok gak duwe men kudu golek nafkah dhewe kan ya kudu metu kan. Ono wajib Lah niku ngoten niku. utama Jadi itu ilmu fardin. Jadi kudu sebabe dengan tangkat sebabe metu napa sebabe kan. Kedah terus sebabe. Contoh wong wedok metu sing halal, bojone ora roh ilmu haid blas. Aku tak sinau Mas Ojo metu mboten apa-apa. Di aku ngaji ngene apa saya to. Ra iso ngangkut masalah kan. Rangkep masalah kat jenengan gak paham no. Jajal kajinku tak dudoi ngenten iki kok medal majare. Delalah sing wedok-wedok tak patek ngerti. Jadi niat karo. Tapi selama mungkin sing ngajari enten sing wedok wajib sing wedok iki. Kok wong wedok blas gak ada sing iso sing mek kaji tok. Ngenten dipledeni mboten apa cing ngenten iki pun medal dan gede. Iki wis dijalan. Ada ya vulgar. Aku enggak krungu. Kalau sing krungu, apa krungu lah barang iki. Ya nggih. Nggih, babakan niku memang harus dilihat. Kados makanya topik niku ketika memang harus melihat itu ya jan kudu didelok tenan.
Untuk Halal. Kodruk hajat lho. Meninggalnya kodruk hajat sekali lagi kodruk. tasawur fase ta kan. Apa iso bayangke to, Mbak? Bayangke seneng ya wis. Terus. Tidak dipakai ciri deh. Anu untuk mau kan antara huruf dengan safar namanya. Dan itu perbedaan. Dan ini kula nate. Jadi pas ziarah mau datang Jawa Tengah itu mu ibu-ibu muslimat tok. Habis niku. Akhirnya orang sing lanang nah akhirnya kula ken itu. Weh, al-fahmi berarti. Jadi gugur ini wow. Jadi lah ini kok antara mahram itu untuk satu orang atau untuk satu kelompok itu Mas. Melok malah ndak ora mahram remek ning mbane. Malah ikhtilat ya. Malah ikhtilat, Malah haram tenan. malah ruwet malah karuan wong wedok tok mengke apa jenenge? Malah sikoh. Kan akeh. Kan sikoh. Enggak. Wadon sikoh kan. Bisa keluar dengan kalau enggak mahram dengan wanita sikoh. Wis muslimat nek cara. Muslimat Sikoh. Lah niki alasannya kan biar nek lanangan. Nggih lanangi lho. Nah, iya. Kalau ndak remek kuwi to. Gaete. Maksud kiai ngono kuwi bae. Mboten istilahnya kan tambahe kernorno. Sampeyan ku nyawangku ya karo istilate ya ora oleh nek istilat lho. Nek enek sing ngomongane ngono kan direncana to. Lek ning lan gak direncana kan direncana kan jeneng istilat to. Tapi dheweke kan posisinya bukan untuk itu, tapi untuk Jaga. gaet. Jadi kudu enek penunjuk jalane. Iya, Penunjuknya maksudnya. Ana kompase ngene. Golek mbaturi bojomu kula mboten paham. Nek bojomu melok wis kapan rego mbaturi bojomu kula mboten ngertosene. Iya, dadose asline anu, apa ten? Langsung yo. Dadose ngeten. Tenanan iki. Safar niku lek wong wedok niku kok punjul kok telu, niku mboten masalah. Lah nggih. Niku mboten masalah, mboten dibatini mboten masalah. Nggih. Pokok bareng-bareng padha sikokan. Nggih, dalam artian memang amrun anil fitnah. Memang tidak menimbulkan fitnah, ini mboten masalah. Sehingga sebenarnya lek anak jenengan wedok kok arep dolan karena ono kancane loro. Aja sasitok. Jadi sasitok kan cah loro iki dereng mencukupi untuk keluar. Sehingga memang lek di anak wedok niku rada kok angel. Nika mergane lak wong wedok iku umume lak karo koncone loro iku wis izin kok arep piye pola piye lak enek koncone sing sitoke sing wis ero. Terus kan alasane ngoten kemutan kula. Wis ngono kuwi. Gini. Lak gur wong loro kok iso iso peto. Tapi engko lak wis ana sing setunggal maneh dheweke sudah izin arepe peto wong telu. Tapi saiki 5 bareng mal padha ae. Niku kan anu istiqroe ulama biyen to kan. Saiki wong biyen sikote oke, wong wedok sing sikol jek oke, Mbak. Lah saiki lho. Malah bareng-bareng tak. Bareng-bareng ngejak. Saya Jangan nyopo. kalau alam. Terus. Ya, niku sebenarnya hanya untuk mengukurkan kewajiban atau menghindarkan. Artinya Arapik, sampun oke Pak Arapik. Sampun oke jawabannya niku. Nggih. Ya kula ngoten niku kan 6 kali pun. Ora tobat. Cek gak ditobati mawon pun. Mboten Langganan mesti anu. sampe ditobati. Dadi mawon. Benjing jenengan ngajak lanang setongkas. Lanang loro ning arep bateri sopir, tapi bateri sopir mesti. Tapi pas mlaku piye? Tapi enggak mungkin. Cara posisinya dia itu sebagai itu ya mungkin lain. Anu nek cara kula nggih Kang. Jadi Nah niku anu lho. Niku safare asli boleh, jenengan safar niku boleh halal. Cuman alasannya tidak tepat. Soalnya kados bis nggih. Ikhtilat niku bukan serta-merta campur mboten. Jadi ikhtilat itu ada beberapa sebab yang bisa menyebabkan itu ikhtilat, terutama urfan. Ikhtilat itu tandanya urfan. Wong modene diarani campur kok mboten. Lek jantung bis ngarep buri kan mboten mungkin wong ngarani campur. Nggih. Mboten mungkin. Sing jelas ngaran campur sing jejer. Kecuali jejer. Itu diarani campur.
Lek jenengan nggak mungkin lungguhe karo ibu-ibu sebenarnya. Sehingga meskipun satu bis, meskipun satu perjalanan, ini nanti tidak bisa dikatakan petunjuk. Kecuali nek syukur bisa. Kecuali lek kalian giring bebek ya. Sing lanang ning buri sing Nah, ini caca. Karo bokok. Bisa petunjuk arahnya maju terus ya. Lanjut. Insyaallah. Mboten niku masalah niku memang ziarah-ziarah niku anu wajib rumit. Ya soalnya memang ziarah mulai kan ya rada amis. Cara Mbah Yai Mahros ngono salate nek dadi kosor jamak oleh. Mesti. Mboten masalah iki ngaten. Ora nang desa, ora wong pondok barang kadang-kadang Ora kadang oke. Dadi ziarah niku ajake urang wong lo malah lanang wedok iki dicalu sak ngoten niku sak ngoten. Wo, masalahnya wis janjian nek kaya ramela aku gawe lah. Memang ada proposisi biasa teng pondok niku soalnya sing tok gak gelem nyapa ngono lho. Lah sitoke ora gawe hukum, kono ulah ada tuh lah. Ngoten niku zaman pun ngoten niku. Wis ngoten niku Pak. Memang cara separuh bis sing ngarep lanang sing mburi wedok mboten masalah. Cuma engko kaya di luar itu bagaimana kan guru untuk mas. Niki ngomongin ning jero bis lho. Nandore ya bakal haram. Apapun bentuknya jenenge ningali wong itu bakal haram. Jadi memang dari Yai keluar lungone. Dadi lunga lho. Wong wedok itu enggak masalah. Dadi lungone lho. Ndak pola kan jenah lho. wong wedok tambah-tambah ziarah nang Bali. Nek mangkok nyamplon ning kono ning Bali. Wah, delok sumur Cuci mata lagi. Nah, makome Aulia Bali terus mangkene nang Kute. Apa Mbak? Lah iya, Justru aja ziarah dhisik, mampir dhisik ning Kuta lagi ziarah desane ben. Ibnas Sayyid. ora iso. Ya Kutene dhisik makome sapa sing dhisik dhewe. Khotijah. Mari ngono terus nang Kute tengah-tengah kok bro. Kowe jenenge nyicil kebagusan. Nah. Untuk ngubur keburukan. Nyicil. Moga-moga Panas sesane satu atom digawe. Tas kokono ya. Nggih. Oke, kesepakatan barang lho. Walau saya aku asane atau asal dibeli fata jibu inabatul an mayitin wa ilmu tajid pun minta kadilan kemudian jenis yang kedua istitoah yang kedua itu adalah istitoah yang disebabkan oleh Sing anu kae istana dilakoni dhewe. iya dilakoni dhewe itu istitoah yang disebabkan oleh orang lain. Contohnya maka diwajibkan untuk menghajikan mayit yang memang dia punya tanggungan ibadah haji. Maka ini nanti tingkatnya warisannya nanti jika mencukupi dialokasikan dulu ke haji amanah. Ya haji amanah ya semoga. Boten mriki Sing pamayit. Inabatul Sing pamayit itu zaman apa hajinya? Amanah biasane. Amanah ya? Biasane amanah. Enggak iki sing iki sik dinaik dulu. Sing beredar di masyarakat kan ya ora wong sing ora wajib haji barang kan ya panggah diwajib nih. Nggih jenenge lho. Maksudnya jenenge Amanah. Badal haji badal apa haji amanah? Amanah iki wong wis mati kaya badal kan diurip tok. Lah aku mek pengen ro bahasane adil niku lek amanah piye lek badal piye apa lho maksud bahasane. Mergo ora enek ning kitab menurut niku maksud lek. Ana nambah dadi gantoni haji menghajikan mayit. Hajikan mayit itu jenenge seperti nanti diberikan di sahur dibayarkan kepada tukang-tukang. Niku syaratnya naib iku ya kudu wis kaji apa ora? Syaratnya sing naib niku lho. Sing naib anil mayit itu, minabati anil mayit
Inabatu anil mayit itu inabat itu naib itu kudu wis haji apa belum? Sekat ya. Betul. Enggak oleh tapi mestinya memang harus tahu haji wajib. Orang yang belas Lek aku krungu-krungu tok yo melu-melu iki sing badali ya kudu sing tahu haji tapi ya dasare urung tau. Oke. Asline kula bayangin ya kok Pak diwajibne wis haji samarin itu mungkin lek Kurang ngerti. Kaki. samarin mungkin samu niatnya malah Gede. tapi kalau nggih masih jalan ngertos ibarat suami terutama ini zaman di batin itu tapi lek enten monggo dijalani lek enten disyaratkan nggak disyaratkan naibnya itu keton kok IGN ya ngomong wajib kok enggak ngomong kata jibu Apa nih? inabatu anil mayitin Istirahat Indonesia ternyata oh iya teman-teman enten anaba man yahaju anhu marrotan au aksara intaha biikhtisari fatasulu jawazuna katil mawzuh fi fadhi wa nafil bal yajibu fil fadhi wa jawazul haji alil mayit fil fadhi mutlaqan oh gitu tapi biasanya tengene kadang enten haji wayang tadi oh wanausani nggih sampun kamudian faula lam takun lahu tirkatun sunnah liwarisi ayat alu adu. Kemudian ketika seorang yang mati itu tadi tidak memiliki tikah, maka ahli warisnya ini hanya sunnah untuk menghajikannya, untuk menghaji dari badal, dari menggantikan mayit tersebut. Kalau fa'alahu anhu ajnabiyun jaza. Ketika ada seorang lain yang menghajikannya maka boleh. Walau bila izin meskipun tanpa izin. Kama tukto diyunu bila izin. Seperti utangnya disauri tanpa izin. Dukiro dari kafir majmu. Dakara fi dari kafir majmu. Ini seperti jawabnya Imam Nawawi dalam majmu. Ini kalian pilihan sampai situ lajeng kagungan kewajiban haji. Iki datang pemandangan umum itu kaitannya kalian waris itu tidak lepas dari masalah uang. Dengan terus pertanyaanku untuk melakukan ibadah haji orang yang sehat itu lebih dari 40 juta. Kalaulah itu tadi ada harta dari waris, kalaulah itu hanya diberikan dari sisi bagian haji itu kan murah. Murah dalam artian ada yang bervariasi nilainya. Ada yang 5.000, ada yang 7.000 juta. Yang jadi pertanyaan itu untuk ahli waris atau orang yang meninggalkan harta waris dan dia belum haji itu, untuk ahli warisnya itu mengambil uangnya itu harus seperti apa? Apa ada
dalam artian diambil seperti orang yang wajar, orang sehat itu senilai dari 40 juta katakanlah gitu, atau pokoknya bisa dibadalkan sekitar 7 juta. Karena yang saya pahami bahwa orang yang mewakili haji itu mulai dari rumah sampai ke tanah suci, bukan ke kegiatannya saja. Kemudian ini benar apa salah, saya juga tidak merasa yakin dengan bahasa itu. Haji ini memang begini. Jenis haji ini memang begini. Mbok sembadane kok kene mbok apa ya sebenarnya dicukup sama tingkai. Nek budane kok kene mbok kali waris sepakat ya mboten masalah. Sementing nanti si mayit itu gugur kewajiban hajinya. Mbok teng mriko mbok ngene mboten masalah. Mun niku kaitane nek tirkah itu kaitane kali ahli waris. Mana? Orang kene badal haji itu sama. Dikajeknya persen. Aduh enggak usah cukup 13. Memang kok. Sing jelas kuwi engko lek ndek kewajiban haji, tirkahnya itu belum bisa diwaris sebelum diambil untuk haji. Niku memang ada runtutan. Jadi bondo tirkah itu ada tertib istilah sing didhisikno apa waris jeneng keri dhewe. Nah, niki keri dhewe mumpung ngomongnya waris nih, termasuk lek ing kampung kamu dados imam-imam kene. Babakan waris ketika enten mudin terutama iki, kok enten tiyang meninggal. Niku lek saged keluargane ndang dilempak. Mati sore bengi dilempakne. Mati esuk bengi dilempakne. Ndang ditata, didelok duwite pira, utange pira, didum. Kuwi dilane ngono. Niki yang dilakukan tamu dengan ngoten niku. Wong Jawa wis jaluk warisan. Soalnya itu hakul agami dan hakul mayit. Di sana ada hakul mayit, ada hakul agami. Maksudnya mayit ya waris. Dan ini selalu terulur-ulur lah di desa-desa. Alhamdulillah ada tanggane keluarga niku. Pokok isuk mati, sore mati, bengi mesti ngono. Wah dihitung utange pinten disaurne bar dimukos. Nang pongko ada lutu. Mayite aja dibundane utange 40 juta kali kula. Goweker wah apik. Ya kuwi apike ngono kuwi soalnya. Dan ini harus masih pro mboten maaf. Ini harus kita suarakan. Masih pro nggih. Kula itu mesti kanca-kanca kula atur. Ketika kula tak siang ada sing utang itu tamu kudu niki ora mentolo. Padahal harus mentolo. Mereka mboten biasa. Jadi ini harus dibiasakan. Ya Jamal nggih sami ngoten nggih. Jamal nerangne wala tasdina ba'daunu nggih. Tentang fitnah itu ya betul tentang fitnah waris kuwi. Niku wis jan masyaallah waris. Waris itu gugur iso dadi adoh. Lho niki kudune nek waris ya didum enten kok. Ini sedotan. Kudu didum tenan. Soale warisan apa sama. Sendok ayo ngono. Makan dulu. Bahasa didum sing diajile sing rada sugih rada macak ra butuh. Mau mesti ana. Dalam artian ngene. Taksim itu dalam didum tenan terus dikobet. Dikobet itu tak kobet hukman mau betul masalah. Tidak harus itu pun aku. Kalau aku di sertifikat boten. Tapi didum berak bagian dan dikobet. Oh iya. Nek sampun dilumpuk neneh wis diselametan. Soalnya selamatan itu jamur barang kan ndak boleh. Nah, sehingga yang kula nggih kan sama kita. Niku biasanya donatur utama dulu biasanya. Kok ninggal jebret beras 3 kilo. Diselametan dipeni takziah iki kisih, liyane aja dikisih. Ngono biasa. Baru lek sampun lagi di ini barang sing dipet tukang takziah ini sampun dicampur teng wingking. Iki barang di takziah berarti niki sedekah yang bukan tikah. Niki wis niki nggih selamatan lek itu yo niku mboten masalah. Soalnya itu sedekah. Bukan warisan. Wis niku jenenge
Kalau jajan, saat ini kan pun buatan keng dalam kan. Biasanya yang lek gini pulau keng lingkungan. Pulau yang jibitan saat ini. Jibitan itu mungkin lek pas ninggal itu sebetulnya tanggung kabeh. Ketika jumlahnya mulai sebenarnya kengkang. Iya, itu nggak masalah sebenarnya. Tapi saya ini malah orang gitu. Malah ditukok nih konjogo. Aku ketika aku harus mending saya tambah akeh. Nah, terus kaitannya kalian itu sing harta warisan dengan haji, berarti kan harus misalkan orang yang meninggal terus hartanya banyak sementara dia belum haji, maka hartanya harus wajib untuk haji dulu ngoten nggih disisakan. Bukan masalah sugih, tapi orang yang mati punya kewajiban haji apa tidak? Tapi betul wajib haji. Saiki ora wajib haji. Nah, tang Indonesia enggak ada wajib haji soalnya. Tang Indonesia loh. Tahun ini. Bukan tahun ini. Kita kayak solusi nih di Indonesia. Lah ora iso kaji urip, kaji amanat. Nah, ini dibahas kan itu. Ngeten nggih, iki masalah sikah ngeten. Jadi memang waris iki bondo paling keri dhewe cuman waris. Ngeten nggih. Niki gambarane ulang sawal iku wong wis wajib kaji nggih to. Wis wajib kaji. Lah dhewe gak budal. Akhirnya dia meninggal. Nah, meninggal maka ahli warisnya utawa waris kaliyan kuwi kudu bondo nek duwe bondo akeh kirkah kuwi dijikuk dhisik nggih biaya haji. Mbuh hajine larang apa murah, dilarang murah ngeten lho. Cara sing murah ya niku wau titip kan wis dadi to niku. Nggih, kan sami. Utawa budale wong kok kene sami. Dadi ukurane dijikuk kuwi. Lek memang kan yo istilah budal kok larang mergo jalan kuwi to. Lah nek sing gawa dhek rono terus ning kono kan sama. Sama saja utawa niku mengke wong iki karena budal dhewe tapi ning ngene ya kan yo kena ning kene. Dadi niku wau sing ning kene ya niku ngarani titip. Oke, berarti kan sing didahulukan hartanya harus saya itu. Nggih, harta diambil dulu, enggak oleh diwaris niku. Utang dulu. Enggak, ya padha ae kaji kan urutane. Utang dulu. Utang dulu. Haji piye? Baru haji. Tapi niki wae lek kula ngrasakne pahame Pak Amak niku ngeten. Dadi wong ki matine sak wayah-wayah urung duwe kewajiban haji lek Pak Amak jenengan. Mergone urung-urung bahas isi tok ae. Nggih lek urung duwe kan ora duwe kewajiban, TKI ya. Lah tapi sing dipahami tadi, pokoke duwe dhuwit akeh kan lek budal badal haji kan sak wayah-wayah kok. Nggih. Lah kuwi kan wong kuwi kan ora mesti lek duwe kewajiban haji masih duwe dhuwit akeh. Maksudnya matine niku mati dalam keadaan misalnya wis daftar tahun piro ngono. Lah saiki ki wayah haji kok mati. Nah, contohnya kuwi lha bener. Jadi pamane sakniki ni tas daftar haji saiki taune 2035 mati saiki iki berarti wong kuwi goreng gadah kewajiban haji. Masyaallah jiwa jan ngalim tenan. Lampu. Masyaallah. Tarugi lek gak turu iki. Kira-kira bisa mati kalau. Terus haji sik utang sik. Kowe patuhe nganu jabaran haji iki senenge sami haji. Gak luwih paham. Lah aku mek ngene tok nggambar tok ya. Jenengan wis nglakoni. Haji sik apa utang sik? Apa? Sing didahulukan ketika Haji umrah. Enggak, tingkahnya itu Pak Haji Umroh membayar utang dulu. Terkait umrah utang dhisik. Derek tahu umpamipun tiyang sedon niku tabrakan asal sesar aja. Utawi security niku jadi tempoken terus sedon sawur-sawur niku termasuk nggih. Harus nggih. Pesangone jasa raja. Ana wong mati untuk jasa raja. Jasa raja niki Harta warisan. warisan apa anu becekan? Becekan lek iki. Becekan. Ya. Kan sakjane dereng dadah. Lah menawi security nggih jadi tempeten tinggal satu sangon niku nggih Paris. Security jadi terus satu sangon dan jantan makane ngoten lho.
Jadi warisan itu adalah malul mayit, mal mamluk lil mayit, sesuatu yang dimiliki oleh mayit ini. Lah pun mati terus oleh duit apa saged kobet kan gitu saged. Jadi wis di sana sebane mayit. Jadi oleh sadurunge mayit urung mati. Niku sakondane asuransi. Asuransi berapa daya atau apa? Asuransi berapa daya? Asuransi kan bayar deh. Jadi asuransi itu kan bayar. Bayar tapi itu kan asuransi ini kan